Sasampunipun kita wonten sampun ngantos kula menika ngempalaken sedaya para prajurit wonten ing pasukan. Wanci dudu wayahe nanging sedaya para prajurit ing supados paling papan menku kamangka. Menika mboten titi wancinipun ulah tata bilara lan olah kaprajurit. Wigatosipun menapa Raden Juwiring wonten sisip sedaya pangandika panjenengan, Paman. Ngantos kula menika ngempalaken sedaya para prajurit wonten ing pasukan. Nembe kemawon kula mugi dawuh Kang Mas Adipati Paduka. Nggih, ingkang supados decak perang wonten ing negari Majapahit. Dasaripun maton menika, Paman. Menapa? Jebul luhuripun Kang Mas Adipati Paduka. Menika setanipun mboten kapundhut dening Gusti ingkang Agung Jagat. Nanging dipun kerah kanthi enten wonten ing Majapahit. Mila kanthi menika para bolan wasesa sampun dipun dorongaken dumateng Gusti. Wedal menika ngempalaken sedaya para kegiatan wonten ing Pasundan. Majapahit ibatan sayuta menika, Paman. sampun dipun paringan bidhalaken ing Majapahit. Monggo-monggo katuri bidhalaken sedaya prajurit. Ngesti Sanjata lumaksana tumuju ing Majapahit. Tandya! Tandya! Ing mengko kuwi siapa ngadepi prajurit Majapahit. Aja gampang ngono nanging abekno juragan. Tandya! Tandya! Sepisan maneh. Tandya! Tandya! Sedaya prajurit menika sampun siaga ing gantikan kanton nunggu dawuh panjenengan. Bagus. Ya kuwi sing tak jalu. Ngawekani yen mengko ana mbalelane Bupati Pasundan. Aja wedi kangelan kudu cancut aliwon. Mula saka kuwi aku bakal munggah ana pendhapi Agung Pasundan. Saperlu nanjehke perkara iki. Mula sing ati-ati ya. Ya, monggo. Panyawangku Raden Juwiring. Panjenengan luput. Aku Raden Juwiring, Kakang Dipati ora ing Kabupaten Pasundan. Apa wigati nganti nyantik lakuku? Mung sak perlu aku pengen munggah ana pendhapi Agung Pasundan. Nanjehke bab perkara ora suwane Bupati Pasundan Paduka Loka ana telung ramban. Iki sing dadi kemarene para kadang hati waktu kemanca. Dadi tenane nggon lumapan ana ing Pusri Kabupaten Pasundan. Mirip marang pergadaring kula prajurit. Iki mung pamrih kepengin nanjingake. Pancen ora Perkara ora suwane Kang Mas Adipati ana ing Praja Majapahit. Anjatake semuruh. Tenane kabeh ki mau pancen demopo. Apa sebabnya nganti Kang Mas Adipati Paduka Loka ora gelem wajib sowan ngabiyantara ing Majapahit. Mergo Kang Mas Adipati wiwit dina iki bakal balelo saka negara Majapahit. Balelo. Apa wis dipetung bathi lan rugine? Yen sedya pengen balelo saka kraton Majapahit. Ngerti yo? Pasundan kemung sak kabupaten. Nanging beda karo kraton Majapahit.
Prajurit tanpa wilangan cacai. Yen kelakon perang mojo pelang Pasundan. Mengkone tak umpamake timun musuh duren. Durene wong Majapahit, timune wong Pasundan. Cukup. Yo aja ngilekake atine wong Pasundan. Ning gedheke atine wong Majapahit. Yen pancen koman ngadepi prajurit ing Pasundan, adepon kan Pasundan yen nganti rak bakal rak gelem sowan ing Majapahit. Bakal tak lebur. Ora terus semangat.
Kira-kira wani apa ora? Wani aku ah. Kono wani ora? Wani to ora kowe? Acak-acak ra wani kertas Ora wani ora ecek-ecek nek kowe ah. Aku dhewe malah. Ayo. Ayo. Tak doni kapok kowe kok. Kene urung perang arek. Artisane kok motore mau. Kok tau ngaplok tenan. Kok sak tenanan iki. Kok dene karo tak dhewe. Kamu iki. Sok. Jadi musuh. Mana bau kowe? Mana? Asamamu wedi karo kowe. Apa mila apa? Kata nyai, apa ora wong? Wani apa ora? Wani. Nah, ora wani setuwe maju. Kowe ora wani, kowe iki maju. Ayo maju kowe. Wes. Apa musuh? Saya. Pantes iki. Apa tulak matamu? Tulak matamu kowe. Kancane pelan dong ngatur linggih. Iki dalan ta apa? Aku bos arek. Kowe iki iso bayari aku. Bos aku iki. Bos. Bos apa? Bos rosok. Siapa bos? Siapa pedos? Kowe. Aja kowe, mau ora level. Ayo. Awas, awas. Awas. Rai awas, awas. Awas, ae. Iki galak meneh. Rai awas. Tukak merpati. Iki galak meneh nek setrum malah.
Kene kene bayar makal aku lho. Bayar apa piro? Bayar apa? Bayar piro? Bayar piro? Bayar piro sih? 120. 120. Yo. Jatah aku Podo. 120. separuhku. Sama. 120. Mesti lho. Akeh aku. Piro? 14.000. Mudah 120 karo 14 sama kendi. 14.000 ah. Duit karo iki. Dibanding sekolah sekolah ora. Cuk, reksona ta apa? Bak lho. Sekolah aku 14 sing karo 120 kendi. 120 mau sedina. 14.000 telung sasi nyuk. Mudeng to ora? Tuwa hula-hula iku apa? Hula-hula iku. Sedina 15 120. 14.000 sesasi piro itu? Hitung ah. Piro? 1.400. Lah, keren lu kowe. Hah? Piro? Masa keliru? Ada sing 120. Ora iso. Kowe sesasi 14.000. Yo. 120 sedina tok. Lah sedina ping 30 dina piro? Ora 30 dina, pisan tok. Berarti ra main neh. Ora mana. Jare. Duwe kan Jebul ke bayu mata meletek. Nanti minta tol pitik. Jeblong weh. Maju weh ha. Jeblong iki. Maju weh, Dul. Aku apa kono? Ono saya. Wes kok. Kak Jaja. Potongane weh. Potongane. Ono India. Tempel-tempelan. Tato iki apa? Iya. Ono maju sapa malah maju. Ono maju melo maju mundur melo mundur. Gantian. Ah, selesai. Ayo wis ning ngono. Aku apa kowe? Kowe tak aku. Aku. Ngaku nek kowe. Masa becicit. Jane malah. Idone malah pe. Wah, Awak koyo drum ngono. Awak koyo drum lah bojone ayu. Bojone ayu. Piye? Ulah piye? Kowe ora iso tak duwe aku. Bisa enggak guys? Iso bisa. Dapat. Nane play 3 dino tak duwe aku kowe. Tangga dapat nih. Berarti nane. Piye lah tang? Cil tak duwe aja tak ngomongin bojoku cil. Hah? Bos Kalimantan. Bos Kalimantan. Tira nang eta. Sisu ta bos. Bos Kalimantan. Nah, tak langsung ngono. Action action action. Orang dirim. Apa perang? Aku nek. Ayo orang perang lho. Bos sampai. Batok. Perang tau.
Joko ta. Joko Mas. Parkir ta kamu? Wong loro bareng. Apa? Salto ah. Mosok dundung-dundung. Kira bareng lah apa? Ayo wi. Pinter yo. Pinter. Aja mulu pinter lho. Piye? Parman. Lah itu pinter lu maksudnya? Ya. Salto pengagak ah. Ayo maju. Siji. Loro. Loro setengah. Alah. Ora. Jelas. Loro. Tahu. Prajurit Pasunda. Piye, hei? Apa ora ngerti? Sawana. Kanca rawas padha bosah-bosah pabrik bapak tempat. Apa ora kusumi? Ngerti yo. Iya. Ora mung cukup nganggo atus saya balon kandeling kulit. Sing mbok karno pi. Ayo. Ompak, blas. Aji gawe jaya kowe. Yen pancen ngono penjalamu. Bakal turut ya papan. Manjamu dadi apa ora bakal mundur. Peperangan durung dedel kulitem. Ono tinggal ke palagan. Wong Pasunda. Sing mbok karepe kepiye? Aku mau saka pelagan peperangan. Aku kalah nayur. Yo kene kok ora ngakoni kalah. Nanya golek papan sing jebak. Sing pantes aku mungkes sebelum peperangan. Ayo, yen pancen kowe sugih ndel bondowan. Sugih aji gawe jaya. Ana papan iki, Sawan. Yo kok malah cilik. siji malah iso dadi telu. Ojo kalau celeng karo manuk. Iki ora sampeyan aja meneh. Aku mau pateni, aku pengen bendel. Bodoh. Mangan manuk wis tau.
Bener kok padha omong kabeh. Oh, aku mau berpateni ngono. Hei, Aku bodoh kok. Mau aja aku kailo-kailo. Aku cek cilik kok. aduh, mati aku gini. Urang, aku dhewe wedi kok. Hei, kanca-kanca. Mari kita ke sini. Pak Sunda.